ayo balik. Oh, nggih. Ngene lendo ae. Apa lho? Jam piro iki? Jam piro? Kamu dol nih jam 09.00 kurang. Jam 9. Apa jam 09.00? Belum niku kok jam 09.00. Lah kowe sesuk ngetrip. Nggih. Lah sesuk ngetrip. Oh, jenengan jeneng nggih berangkat, Mas? Nggih. Ke Bandung. Bandung nggih. Luar biasa. Luar biasa. Kula matur sembah nuwun nggih, Pak. Pun di istilahnya di bahasa Jawa Timur diajangi ngombo dolan mriki ngoten lho. Pancen mriki napa. Pun kebiasaan Jawa Timur soalnya kula. Oh, nggih. Bolo-bolo. Rene rada nyedak to, Bolo. Nah, iki gen krungu iki lho. Iki ceritane iki Mas Rio mau awan silaturahmi ke sini. Lah iki wis ngobrol suwe, bertukar pikiran, studi banding iki ceritane Bolo. Dari sumber grup markasnya pundi, Mas? Ting Surabaya Sidoarjo. Sidoarjo. Lah kuwi studi banding neng Primadona. Wes jan. Wes tujuane silaturahmi, mempererat tali silaturahmi kan apik ya Bolo ya. Iki luar biasa iki mau wis bertukar pikiran karo Mas Rio, Mas Ipal. Luar biasa karo Mas Santo. Mas Santo wis kulino. Wis ndalah yo ngepasi repot. Nek iki ra bertukaran pikiran tapi pikirane urung tekan, Bro. Iki. Iki urung tekan nek iki pikirane. Jomleh lento. Oh. Lento yo ngene iki. Mas Rio, Mas Ipal, matur nuwun sanget atas silaturahminya ke sini. Nggih. Pokoknya ampun kapok, Mas. Pokoknya kita primadona selalu terbuka. Buat panjenengan semua, nek pengen dolan rene yo sapa sing cedhak karo antok apa lento ngabari mawon mengki iso janjian kalih kula. Pasti tak tampi dengan baik. Selama itu maksud dengan tujuan yang baik, tujuan silaturahmi pasti saya terima dengan baik. Lah iki gandeng jenengan sudah jauh-jauh dari pundi Bandung iki mau Bandung belum kurang jane asline rumahnya Karanganyar Bolo, cuman iki mau disempatkan dari Bandung ini langsung neng Primadona, urung balik ke rumah padahal istri sama anaknya sudah menunggu di rumah Bolo. Wah, luar biasa Mas Rio, Mas Ipal. Tujuannya tadi kepengen ketemu Mas Anto sama Mas Lento. Nah. Ternyata malah ketemu langsung owner ya. Cuman karena untuk silaturahmi Bolo, mung kondone mung ngarep ketemu iki Antok iki. Aku bosen karo Antok Lento malah pengen ketemu Antok Lento. Nggih Mas. Ini